ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Heeh. Sowan nang Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Ya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing goen barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning Kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Lawang sampean iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti, tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti
Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok, Dang. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih, Bu? Wau nggih. Oh, jam maghrib ning kok wau, maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Iya. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngo bareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to Mas Suge? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lah buket sempak kemamel sing napani kenapa Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Guys, Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sini sim kok lek wis ning isor panggung Dek Niken.
Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung. Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Pelak. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, engko aku ki kok medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku siswi kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa ki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Kowe Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung goceng nggih Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah ya, kata. Monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai pengunjung padat krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing tasih lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih.
Monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten napa panjenengan kiambak? Nek kula ki ambak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? dono swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih Duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku kaping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak wau. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen koyo apa to, Papa? Jen. Beh, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung Iya. set ngoten neh. Matur sembenuan nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembenuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapaknya. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Nggih. Luar biasa, Pak Lurah. Betul, jen Monggo, santen saya Pak. Sinten wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki. ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes.
Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti. Beda sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeliatin apa? Bane Ampun, wayu grogi, Pak. tenan bane. Wah, Tumongi ya. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya kok tak elem to. Nek wong loro tak elem to. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajak to. nggih nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to. saya sungguh ganteng. Lah, tumongi ya. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Tumongi ya. Kasar. Durung disawar mung ora ngelem e. Masa disawar ngolem. Dene ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padahal nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Matur Terima suwun. kasih Pak. Yes. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa mboten. Damramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerup kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline Nggih. pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Wih, lho. kasih liye lintune niku napa malih Pak? Sampun. Miris ya lagune.
Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono lho. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahyang nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo ta jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Oh. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilenceretne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresno iki. Iya. Oke. Terima kasih. Luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang. Ya, aku. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho. Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel e ramok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh? Sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lagi diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lo kualik.
Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau kok, Mbah. Piye piye? Piye? Mik. Oh bapake kong dimik ayo. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, Bapak. Anake ben nembang dhisik ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahlam karo Niken Salim. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa? Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah ya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya ya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh. Sik ta, iya sik ta. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dewe iki pemene ben nampa mantu ngono yo yang yo. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Padahal lek ngene iki lek ngerangkul ora yo pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Takon. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Di ngopo? Polah nih. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ayo mancek. Apa isine? Mancek rene mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Lanjutno. oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. geger ombone ram to ya Kok gruakas. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. pegah kok. Rame ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus amung tansah ngleledok
Saya kok apa senengnya nganu lho Mas apa? Apa kayak sugalan ngono? Oh kayak supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh terutah. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogo. Kayak wayang golek ngono. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lo kan. Kok kan to? Dik nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mama. Oke ya. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Ya. Piye Mas? Hah? Piye? Wis jare ya kuliah to. Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Soalnya to, tak mlaku mbokne. Wong mbokne ki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo Kowe lah ngemik. gagas apa piye lho Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki Pak. Ora. Piye lho Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan yo, bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Seliramu nate ngandika tresno lahir terus sing pete. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Oh iso Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan. Numpak Oke. mundut mau ya. San joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, iya. Ono. Angin amitit
Niki mengke para Pandhawa badhe nganakaken wujudipun sesaji Raja Suya, Gus. Iya Kakang Semar. Kabar wis sumebar pawarta swarata yen to para Pandhawa bakal ngadani upacara syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang kawekas. Dene syarate kang cacah ana 3 wis dikawuningani dening para Pandhawa. Dina sakmengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Kaka Prabu ing Dwarawati tinang gendah ngupadi syarat angka 3 ya kuwi tumbal Ratu Angkara Murka. Mula dina sakmengko Panakawan ayo ndak kanthi tumujuaning Praja Magoda kanggo srana hanjanggepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya iki Kakang. Semangga kula dherekaken, Gus. Miyat langening kalang iwan aglar pandamun jar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Werkudara lan Janaka mandhek luwih dhisik ya Di. Aku lan Siadi sakloron wis tumekananing tapel wates negara Magoda. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana nduring gunung kae ana tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita. Apa tambur Kyai Gurnita mau bebayani mangkene ya Di sapa wae kang wani mlebu ana negara Magoda waton wong kuwi saka njaban rangkah tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh Werkudara. Kok iso mangkono larah-larahe kepiye? Mbiyen negara kene ratune jejuluk Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra.
bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Bryudrata wekasan mentar saka Praja Magadha. Saperlu teteki Brata mapan ana madyaning alas. Saka wanter nggenya semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada. Maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang denarani pelem pertangga jiwa. Karepe para Jawata pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa anggarbini. Saka bombonge Prabu Bryudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit berabat bali ana negarane Magadha. Sakwise tekan negara Magadha, Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane sakloron. Kasare wis ditinggal sewulan, kena kanggo titikan wong wedok nek ditinggal sing lanang kesuwen, rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang, sijine lawang sisih kiwa, sijine lawang sisih tengen. Ngono Rita anggur nganggo daster, jero daster blas ra gawe apa-apa lho. Monggo dastere semrawang ngono kae. Kayak semune rada digrujuk banyu ngono. Wekasan pelemper tangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi karo Retnadati. Bayangno peleme nggur siji dinggo royokan bojo loro iki. Satemah pelem disigar brak dadi loro, siji diwenehke mbok wek, siji diwenehke mbok nom. Bar mangan pelem langsung nggarbini ya kuwi 9 wulan 10 dina. Mekaten Kakang Prabu ya bojo loro meteng bareng 9 wulan 10 dina sak banjure bayu mau lair saka garwa kekarone. Nanging wujude separo-separo ora sak lumrahe manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata. Ing ngatasé Ratu Gung Binetara duweni anak sing wujude separo-separo. Bayi mau banjur dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Jara, bayi separo-separo digathukke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara, bayi mau diparingi tetenger Jaka Slewah ya Jara Sanda. Wiwit cilik Jara Sanda ora tau srawung karo menungsa, ning srawunge karo bangsaning Satuwana. Sima, Banteng, Srenggala lan sak panunggalane. Mula ora mokal patrape Jara Sanda kae wengis amarga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina Jara Sanda mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata, Ratu Negara Magadha, nanging kowe dibuang ana alas kene." Krungu dedongenane Nyai Jara muntap si Jara Sanda. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magadha. Ketemu karo bapakne. Jara Sanda ora gelem nyembah, ora gelem basa, malah ngangkat wujuding pedang ligan. Ndase bapake dibabat nganti tugel-tel, mati Prabu Bryudrata. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur, ya dadene tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengening kene, tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira.
Lah lajeng kados pundi sarananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnakaken suksmanipun Kowe Prabu? Janaka saged sanget boten negakaken panandhangipun Prabu Bryudrata wau Kowe Prabu. Tibanana jemparing jeboleng tambur kae. Kareben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Bryudrata. Prabu Kresna, Raden Bima, Raden Janaka banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babagan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa Sang Prabu. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Bryudrata. Ya Dimas, ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut si Adi Saklara tak kanthi anamur laku dadi Brahmana. Amarga sak wengis-wengise Jarasandha isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun Kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang Ali-ali. Bagus. Ayo enggal lono lumaku. Ingsun Prehaten pas paku mijil tuku dahan tanpa karya Sakang rinemakan Gusti leweran keringetmu, krenggosan napasmu, togok melayu-melayu gawe kaget ana apa? Unjuk uning ngasinuwun sajroning perang gegemburan Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun. Iblis lalat. Malane ngelak leketeking jagat gelah-gelahing pumaswaning jajelar sukertaning bawana.
kekuatan satria tanah Jorakna sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jara Sandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepesthuk. Kula wonten dawuh goleke juru nujum. Juru nujum sak magata klumpuke sendika. Juru nujum iki nggih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Begawan Among Gati. Among Gati. Nggih. Coba werdekno apa sing dadi pasupenaning Jara Sandha. Paduka nyupena menapa Sang Prabu. Aku ngimpi yen to negara Magadha kene ketaman banjir bandang lan ringin sakembaran sing rungkat saka oyote. Kabeh pangimpenku mau werdine apa Among Gati? Banjir bandang ingkang anempuh punika merdekaken menawi negara Magadha badhe kedatengan mengsah lan ringin sakembaran ingkang sol saking oyote punika mengku werdi kamukten kang sarta kawibawan paduka badhe rebah badhe rubuh. Mila paduka ingkang ngati-ngati kedah ingkang eling lan waspada Prabu Jara Sandha dikon merdeke malah mecang kaya wong kerang bangsat. Golek meneh. Nggih. Sapa iki? Nami kula Sabun. Kowe ya juru nujum, nggih. Omah kula Desa Pisang. Werdekno pangimpenku Magadha kene ketaman banjir bandang lan ringin sakembaran kang rungkat saka yote. Ngimpiku mau kabeh tegese apa? Kula jarwani pangimpen paduka menika mengku werdi mbok menawi umur utawi yuswa panjenengan namung kantun sak siliring bawang paduka kedah tata iki padha wae. Isih ana ora? Pun telas. Golek neh, ora golek ora biabat gulumu. Aku ngimpi negara Magadha kene kedatengan banjir bandang. Ringin loro sakembaran rubuh merga kesempyok banjir bandang. Kuwi tegese apa jero nujum? Sego. Lho. Sego piye to iki? Kuwi jane bangsane ngopo? Ngimpiku iki werdine apa? Ngapunten kula nek perkara merdekne ngimpi mboten saged. Nek kon jenengan wonten undangan slametan bunduren apa kunjungan ngoten. Iki yo padha wong genah malah dikoren.
Piye? Mbok pendem bathange? Mboten. Ora usah pakake kirik wae. Golek neh sing pungkasan. Karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa sing gagah gedhe dhuwur. Aku Begawan Jayalaga, kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran. Jarasandha bubar wae nyempena mbok menawa kraton Magadha kene ketaman Banjir Bandang. Banjir Bandang iku Hanjalari wit paringin sakembaran rungkat saka Hayate. Kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna tanpa rasa rigoh lan pegewuh panemban. Sumrupa Sang Prabu, Banjir Bandang mengku werdi bebaya paringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu. Mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa. Nyuwun sewu. Paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji Kalaludra nyembelih ratu cacah 100 negara. Kula aturi murungaken. Nanging awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan ning malah nggelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra. Setan kowe. Kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo. Ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan Kalaludra. Merga kuwi kapitayanku. Tresmak bathok mata mlorok ora dedelok. Jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu. He Jarasandha. Sejatine aku dudu Brahmana, aku Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Ya. Ikian. Bojleng iblis laknat padha kekucekan. Iwak kecemplung wuwu tange wisaning mlayu. Ayo keroyokan Jarasandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantarane wong 3 iki sing gedhe dur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi, metu tak blengkat nyawane. Kanjur
Ora kalah. Loh, lah kok mundur? Leren. Si Adi mesti lali dongengane pun Kakang ngono ngarep mau, gitu. Jara Sandha linahirake lantaran sigaran pelemper tangga jiwa. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane. Yen si Adi tanggap apa sing tak kandhake iki tak kira ora perlu ngentekke tenaga anggonmu ngrampungke si Jara Sandha kae. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa dupemut pring pengapesaning Sang Jara Sandha risang mreku dara ngetok karo san kang pungkasan giya kadengkek bangkeane dadi lan patine sirna Sang Jara Sandha. Eno karato mretar tamtu tantuning utama titi sagugure Jara Sandha nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarapane Jara Sandha kowe sapa Kisanak? Kula putranipun Prabu Jara Sandha nami kula pun Jayatsena. Kowe arep bebela patine wong tuamu babar pisan mboten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jara Sandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane wong tuamu. Magoda kene dadekno kamuktenmu magoda kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun Luwarana Ratu 97 sajroning pakunjaran sandangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang Praja Ngamarta ngadani sesaji Raja Suya. Nok-nok dhateng sendika Dara piye? Ayo enggal bali ana praja. Lewat tepining lepen tempuran kang bening tirtane Werkudara ngestokke dawuh Kresna Kakang. Gumaling si cincin kuling cakune kurang ramalungi martandane wajine mosaka tenjang imang panjerita mencorang remangada ekrojan mayut kumajan makasya.
Putu Prabu, aku eyangmu Prabu Matswapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah. Wis nedya nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur Sajiraja Suya. Poneyang uga mangkono Putu Prabu. Poneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis sawega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ayo mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki, Ngger. Purwa Madya Wasana, upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasembadan anggenipun ngadani sesaji Raja Suya rak nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat, Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung. Geger Jawi. Dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat, Ratu Agung. Sing agung niku napane? Ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase. Kresna kok Pamong Agung, mantan maling, mantan gento, dikira Supala ora ngerti sejarahe Ratu Ndwarawati. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung. Yen aku kon ngajani Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Ndwarawati, tak warai carane. Eleng-eleng Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu. Ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala. Eseming lati Ratu Ndwarawati mahanane murep ponang Jaja. Dadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare sak klapa gedene. Medal saking telenging Jaja sigara lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sagebyaring tatpit Punang Cakra wis mungkasi gesanging Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aning Jrambah. Ngaturaken pangapunten kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti sejarahe Supala pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji Raja Suya iki wis bisa kasembadan kagelar. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Ah, inggih kula nggih tumut nyekseni. Sing becik dadya patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman. Lelakon Pandhawa Syukur Saratri kenging kinarya kaca benggala
sak bejo-bejaning jalma manungsa ya kuwi manungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegongaken ing raos syukur ndara paripurna